joting tresnaku kelawan Herawati. Saka tirta kadasar aku biyen iso nyidra Herawati. Wong wadon ayu sing tak tresnani. Lah iso tak colong tak gawa menyang negara tirta kadasar, aku arep ndopok singgol, bae ora kelakon. Dasar aku moh nek ora gelem kok kon ludok paringsa pancen tak gawe. Nek urung gelem adile aku moh ndopok singgol kawan Herawati. Nanging kok malah lu biasa atiku. Herawati gelem dadi garwane Kartopi uga ning jalu kok diwayuh karo adile Sotikandi. Wah, lah kok penak men uripku. Ana buji kok malah njaluk diwayuh. Wah, kepeneran. Aja kaget wong Mandara kok. Aja kaget. Kartopi uga iki sing bakal nyidra angka pindho. Anak Ratu Mandara kok. Herawati barang citra mati dari aku. Takon lawan aku. Ayo, kowe sapa? Kartopi uga. Kowe ngerti lawan aku mau aku mateng aji panemon ora usah dadakan banget. Wasi dolo-dolo itu menungso sakudon sakurupan. Ora nyidra Dewi Herawati lawan Sotikandi. Wah, tepat ngerti karo aku. Krasana ya wasi dolo-dolo menungso ngerti mati. Wah, mati dari aku. Kartopi uga ora gampang dipateni semono wasi jolo-jolo ora gampang dipateni. Ayo, luwarno tangan yo ucul tanganmu. Ora rebutan kowe. Ayo, ampuh. Wasi jolo timbang wah, ampuh Kartopi uga Kakang Mas. Kakang Mas, ora kuwi paduka imut. Paduka mriku gak dikekatan. Kakang Mas kok krasana. Wah, matur nuwun kuwi kan mati dening aku.